untuk menyampaikan rangkaian acaranya terlebih dahulu. Lain PPI gitu, alhamdulillah kemarin Kak Dulce sudah dapat juara, nanti kita menuju juara-juara, alhamdulillah. Nah dalam wonten sonten menika namung sakertos kula kangge napa nggih istilah niku kangge siar agami wonten kina manfaatipun mugi-mugi saged kita pendhet sesarengan. Para sedaya Bapak Ibu ingkang dadi kehormatan mengenai adzan kudu ikhlas. Ikhlas sing dene niku. Ikhlas karena apa? Jadi memang bener-bener adzan itu diniati selawake dhewe ikhlas arep nderek agami Islam, agaminipun Gusti Allah badan menika kedah ngadeg dingadeg nggih nomor kali ngadeg madhep kiblat arahe mriku ngoten nggih lho kok kudu golek nggon sing dhuwur ngoten niku termasuk syarat. Kalau mungkin sahabat Bilal mereka naik adzan itu buatan jerat masjid itu jawi di dua rumah gitu. Jadi mengumandangkan adzan boleh gosip dhuwur men apa men sami mireng kersane sami mireng neng zaman sampeyan kan wonten iki wonten sound system wonten pengeras dados berusaha guys matene ingkang sae kaping kalih di medal adzan khususipun nalika maos lafal utawi kalimat hayya 'alas shalah ana niku lan mangke wonten pendidikan berpendapat awake madhep lan rada tenan ning niku ribet kula ngaten nggih ngerti jelas nggih nalika maca sing pertama hayya 'alas shalah salah enten sing madhepe niku dimadhepe rada mengalor ngeten-ngeten nalika hayya 'alal falah menika madhep kiri ning niku rada ribet tangan geser lan niku wonten ingkang berpendapat lan menika kathah ingkang ginakaken menika nalika maca hayya 'alas shalah menika niki raine mawon ingkang menyeru ke arah kanan. Jadi hayya 'alas shalah ini salah ngoten. Hayya 'alal falah. Lah sing kedua niku tetep pada posisi arah kiblat. Jadi hayya 'alas shalah ya tetep ngoten sing siji mawon sing ngoten nggih. Sing niki ana sing jempole monggo niku termasuk kesunane syarat-syarate ning kula dhewe ribet ngene ngeten setunggal nek niki ditutupi niku saged ulos suarane nafase luwih dawa kaliyan saged fokus ora krungu kiwa temene dadi mriki adzan niku nafase luwih dawa iso imbolos fokus saged konsentrasi nek kirang pitados mau nyekeli kiambak mungkin tambah mantep niku estu dan itu termasuk salah satu syaratnya ngoten ning niku bahasane ngagem pakaian ingkang sae
utawa betul rasulan ingkang sae bagus ya. Pakaian sing apik kados napa to setunggal topi aurat wonten kaping kalih jenengan kan kerta guru mungkin anggere patek apik ora ento adan boten wonten. Sing dimaksudke wong apik niku biasane niku wong apa enenge. Awak dhewe niku jujur karo temen niku apik. Jujur temen apa enenge. Wong akeh sing do lakoni poso teko buka wae mergo wis krungu adzan. Sing dimaksud wong apik niku ngoten niku. Dadi memang adzan pas karo wektune. Lah salajengipun niku nek bar adzan ngaten niku mangke ngendikan tasih saged. Contohnya, nak berikan biasa puji-pujian ngoten nggih. Lah tukang pengantin niku rata-rata niku mangke ayo kumat sisan, nggih to. Lah begitu ngoten, mangke nek pengantin niku nek bar kumat, menrentok ngomong meneh wis pemangkat salat pun. Jadi ora usah bicara-bicara ini itu mulai boten. Lah niku termasuk sunai kados ngoten niku suara. Jadi suaranya sing apik sing merdune ora entuk berlebihan. Jadi suarane kuat, polos, mangkel ngelong sampai naik dhewe ngoten niku. Didelok dawake dhewe terus mumet sing ngono. Lah ngoten niku nggih ilang pas. Jadi yo sak sekape mawon, sak mamune mawon. Nek misale kaya sing ngene iki kaya pali dicontoh niku ribet, dan iki merdu rapi orang. Saat ini kan zaman teknologi canggih. Ya Allah, buktine napa? Niku insyaallah dosane niku dengan kula. Seneng boten kira-kira didosa napa boten sedhe. Nah, kula kuwaki. Dadi nek dengan kula niku seneng. Mulai ya carane ora ketok bawa pisang pindho syukur-syukur saged istiqomah. Isane adan mangkat adan ngoten niku. Insyaallah dosane di ngapura karo Gusti Allah. Kalian benda-benda baik menika basah ataupun kering menika dados saksi benjang wonten ing yaumul qiyamah. Saged melu panen nalikane pun dilaksanake salat jamaah. Jamaah ini sing teko pira? Padahal apa nggih salat jamaah niku pikanto ganjaran pinten? 27 likur. Lah sakniki jenengan adzan kono sing teko niku wong 10 likur ping 10 mun pinten niku 270 nggih. Kang adzan kali wong adzan menika termasuk orang-orang yang terpercaya atau bisa dipercaya. Kula nggih matur kala wong adzan iki ora apa iso dipercaya mergane napa disiplin dan tepat waktu. Jadi adane ra ngawur, adzan zuhur jam 09.00 kan ragu. Lah kan ngaten mboten pikir ceramah perang-perang niku mboten. Lah termasuk adzan niku nggih ngoten siar Islam kok kene kok kono sing beradzan krungu kabeh niku jelas Islam. Mboten enten sing adzan kok Islam. Jadi dimanapun krungu adzan sing adzan ya jelas wong Islam. Jadi siar Islam, ambuhe Islam niku ketok. Dan niku sekilas kangge bekal utaminipun kangge syarat ugi utamanipun adzan. Amtoh. Lan kula niku nggih amin nggih donga kuping kula sing salah krungu donga pripun.
niku keleres wonten wilayah kiwatengan Kadirejo menika nek menurut kula menika kok tasih werna lafal muni ngendikan lafal Allah niku. Sajane napa to niku lafal Allah niku wonten naminipun lam jalalah. Jadi lame lafal Allah niku lam jalalah. Dan menika kados Pak Kiai Sudi Hamid ki menapal niku oh iki kudu diriyeke ngoten. Dan lafal Allah punika wonten lam jalalah. Hukume lam jalalah kudu riye to? Wonten lafal lam jalalah gen wacan Allah lafal Allah menika hukumipun ing bilih saderengipun lam menika eneng sandangan katoke ngoten mawon. Sandangan a utawa u niku diwaca sing jenengane tafhim. Tafhim niku napa? Diwaca kandel. Lah gampange ngoten. Dadi lame niku ra diilangi. Lame ra diilangi. Dadi Allah niku tetep. Dadi nek gandenge karo sandangan sing fathah dadi Allah kan ngoten. Niku kepethuk malih karo sing jenenge rumah gandeng karo lam jalalah nggih diwaca kandel Rasulullah ngaten lame ra dilangi kan sakniki yakin nggih kula niku cok mireng ning amin menika setunggal memang kadang-kadang ngomong mireng-mireng mawon ning biro-biro lah kabeh kalahipun memang dereng ngertos lah kabeh tiganipun menika terjadi sopas niku sembarang-barang niku kudu dikai pengertian itu dikai ilmune lah. Enten ingkang dereng pas niku jenenge ora ngerti apa wis kabeh iki ora apa-apa. Mboten enten niatan ingkang awon mboten memang isane ginono. Kan ngaten. Kula matur ngaten niku mergi enten lame niku dilangi. Jadi tulisan Allah itu alif lam ha. Nanti diwaca Allahu. Bukan Allahu. Karena itu lillah, alhamdulillah biasanya nang sing target itu udah bener kabeh ngendi-endi. Bener lillah bima fisama. Mula ngoten niku rata-rata pun kepenak dirumake. Lan sing dene lam jalalah garang kale fathah kale rumah namine tafhim diwaca kandel niku sing cocok jewerna-werna nek Kadirejo. Dados contohane wonten ing adzan kula dajal nyuwara nek ora medu kula Allahu Akbar misale ngoten Allahu Akbar Allahu Akbar. Ki contoh kan apa dari wis ngasal iki. Nah kata semanten. Lah kabeh kali la ilaha illallah. Misal ngaten. Nah asyhadu am niku biasane pun normal-normal mawon. Giliran la niku jenenge nek sanget kula la kira gandeng karo kalimat liyane niku jenenge matabi ketoke ngoten. Lah niku diwaca telung alif utawa 6 parokat. Dadi diwaca dawa kan enten cocok. Asyhadu an la ilaha illallah kurang ajar nek cara illallah. Jadi kan pun karo dhuwur mangke lafal Allah ya ketok asyhadu an la ilaha illallah. Ngaten. Lajengipun
wajib. Jelasnya ngomong orang apa. Nek para alim rumiyin nyontone kados ngoten niku. Dadi nek kaya kula bareng apik niku apike yo donga sithik paling boten bismillah. Kan ngoten. Wong niku penggawean apik. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah sateruse kita Allahu Akbar. Ngoten kan ada orang geti karo persiapan ning jawab. Dadi nek masalah donga marep kudu dikonoke iki ora wajib. Dungane selawatan. Lah selawatan niku warnane napa paling pirang-pirang ngoten. Dadi nek ora selawatan yo sing donga, sing enek dongane ngoten Pak. Mergane kula matur, nek karwang sing enek dongane niku enek kabeh. Lah selawatan kok paling apa kok selawatan. Yo selawatan niku istimewa, diwaca baratan niku keneh. Kula kanthi wontenipun sekedhik bimbingan sakertas kula menika saged nambahi ibu bilih wau dereng kertas, ibu bilih wau sampun kertas nggih namung lanyahaken mawon. Lah menika mugi mangke saged gedhok tular dhateng lintunipun. Mergi napa ibu bilih samangke kandhang wonten ing katirja menika wis upama lagune sae, mahrote sae, lafal-lafale saling ucapaken sae, bahkan suwantene nggih merdu menika kan langkung sekeca dhateng sedayanipun. Lan menika nggih wonten ingkang kepengurusan TPG nggih wonten. Lan menika kangge ngajaraken anak-anak supados kawit awal menika leres ngertos mangke andhane saya kados napa ngucapaken lafal-lafal wonten ing kalimat wonten ing andhan saged sae menika saged manfaati utamanipun lare-lare alit ingkang tasih bener-bener entek menika nek ditanduri sing apik sisan insyaallah mangke hasilipun langkung sae. Allah surah tajwid meneng Fatihah lan Jumat diwaca kabeh lamera dilangi lan kados ngoten diajarke wonten lare ciri-ciri diwarai Allah astagfirullah subhanallah la ilaha illallah ngoten niku supados mangke bocah-bocah kita ahli pun kertas. Ini dan itu memang mereka kita belajar oleh dan kados mereka dalam niku ngrasake nalika walaken cocokan adat enten kuwi salah ora ngoten nggih. Misalnya ngeten Allahu Akbar Allahu Akbar. Nah, Allahu Akbar Allahu Akbar. Niku Allah dari kaya ra kan terus ra. Niku ki yo ora apa-apa. Jadi niku kaya diwakaf ning alife nyetok. Ngoten. Dadi kaya Allah kita kaya ngoten. Lan niku dari ketiga-tiganya boten napa-napa. Ning apike diwakafke sing paling utama. Dadi Allahu Akbar, Allahu Akbar memang sing ngoten. Satu ini di PKK itu menangani dua program yaitu penghayatan dan pengamalan Pancasila dan gotong royong.